Duh wong ayu Kang Mas pepujane ati kaya ngene wong nandang asmara. Apa to aku dewe suaraku rada entek ya Mas ya. Lagi permulaan. Ketorane laris lho ngene iki Mas. Aja ngono to. Ya enggak kanggo terus. Aduh. Sik. Tak mimik dulu. Situasi wong ayu. Do dewa Jawa Tagung welasana mring wami. Pamakno nironah kodo tanpa prau sasat sarah ing jolotri nyidam sari has ma. Singkok itu dengan ngomong di bidak no, ya. Semoga sesaringan kalian sekar gumelar wonten Diajeng Anita Gumilang Entertainment Gama Audio. Sukses selalu. Sukses selalu. Nyidam Sari. Alon-alon waton kelakon mengayu. Aku kembangin
Semoga. Aku diwarai ya mas. Yo, on joget karepe ya. Ngono, aku dene ngene ngono ya. Ya. Moga kala sing akan wong ayu. Terima kasih.
matur sembah nuwun Kang Susio yang telah mengumpetkan andanya. Oh. Oh, cik. Ya, andane dibuat terus dekne sakit. Longak-longo, ya Allah. Mesake ya. Sakno ya Wong Ayu. Enalikane roeng dalu ati. Terus sembah nuwun Wong Ayu, kembali ke alam semesta.